Alhamdulillah. Dina Jumat iki ternyata ngurasi guys. Nah, wis tak siapke. Nah, oke, tak angkat-angkat kabeh. Tinggal nunggu tukange teko. Oke. Ya sabar dong jenenge wong meh dandan-dandan iki. Saya kowe kaya ngene. Alah. Iki wis tak kepiur jarang. Gen aman. Wis siap e. Alhamdulillah ya Allah Gusti. Mudah-mudahan diparingi lancar dongane ya guys. Gen sing nguras sumurku lancar, sehat dan entuk banyu sing akeh. Habis. Sabar padahal aku makan kerja. Ora iso ngancen nek esuk engko nek pas balik awan wae. Ya kan? Iya meneh. Wae kerja. Ya kerja. Mudah-mudahan diparingi lancar. Alhamdulillah. Persiapan mangkat si Santini ya kan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan garap sumur diparingi lancar. Ngurasi ternyata dina Jumat tukange tengkoning kosek. Ya alhamdulillah lebih cepat lebih baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan diparingi lancar dungane ya guys. Kene untuk banyu sing akeh iso adus sak puase. Ora ngusi meneh.